Oke teman-teman, hari ini kita update lagi. Nah, ini barongan siung gayor yang kemarin teman-teman, ini ukuran 24. Nah, sungute iki mubet-mubet ning dhuwure siung ki ya teman-teman. Pas baru jadi aslinya langsung diambil karo bocah teman-teman. Tapi kok perasaanku ra enak ya. Wah, ra beres iki barongan iki. Jadi barongan iki tak tahan dulu teman-teman, sekitar 1 bulan. Lah sekarang ki sudah 1 bulan teman-teman. Lah iki ternyata tenan iki molat sekitar 2 mili ya teman-teman lagi. Jadi belenggangnya segini iki gak iso trap teman-teman. Jadi kita perbarui, kita trepno lagi, terus bore iki kita ganti ya teman-teman. Maksudnya ganti ki ora dibor lagi, cuman dilubangi agak besar kok atau terus pinggirnya iki kita lem. Iki belenggangnya sampai belakang ya teman-teman. Lah sampai kene iki. Sing kene iki sekitar 1 mili lek gak salah iki. Terus sing kene iki 2 mili. Berarti sampai rene iki. Kayu. Gara-garane ya kayu teles ya teman-teman, kayu basah. Pomo kayu kering iki malah ganteng wis ora kerja 2 kali ya toh. Tapi nek kayu teles ini iki memang kerja 2 kali teman-teman. Oke lah, kita cepot dulu teman-teman. Jadi untuk ensel iki kita protoli dhisik. Soalnya nek ra diprotoli iki ra kena digrindo teman-teman. Jadi nek barongane mulet-mulet ngene iki ora usah panik ya teman-teman. Biasa ya anggap ae iki dolanan ngono teman-teman. Karing grindo kok dadak panik. Waduh, piye iki? Baronganku mulet ya. Jadi ora usah bingung teman-teman. Ini masalah sepele atau nek bagi iki alah gampang teman-teman iki. Nek perkara molet ngene iki. Lho kok piye to iki opo bor iki. Nek ora to dibor ora to iki. Aku biasa nek kayu-kayu teles ini ki memang tak tahan teman-teman, ora langsung tak kekno wonge. Soalnya wediku nek molat terus wonge gak iso ndakno teman-teman, kan ngesakno ae to. Tuku mahal-mahal molat enggak ngono teman-teman. Jadi tak biarin sik, tak tahan sik. Wis syukur-syukur nek molat kan iso tak ndakno yo gratis ya teman-teman, ora atik bayar. Oh iki loh teman-teman. Lah ini jadi apa iki sing kene iki, lah iki trep terus karo kene iki pegang saiki masa ansar mas para sayang saya teman-teman tak ambilkan potelot itu, soalnya lali teman-teman, aku gampang lali itu. Aku jelas tak grindo sing ngarep malah entek resik gitu, orang malah ganteng malah entek resik teman-teman. Gini sret ya itu paling gampang teman-teman. Jadi ora usah lebay itu, mosok barongan rusak saiki lebay diupload ning ndi-ndi. Wah, barongan rusak. Aku ora teman-teman, ora lebay ngene. Angger dadi jrat-jrat ngene wis dadi cepaplok ae to.
ora usah bingung-bingung kapok. Kurang sakit. Kaget teman-teman, benda lek grindone mak senet. Oke, sudah selesai teman-teman. Lah iki wis trep. Jadi engko kari ngebor iki teman-teman. Lah iki ngisore bor iki engko ditutup pakai gabuse rokok utawa serbuk ya teman-teman. Ampriye ben gak goyang untuk ensele. Lah iki sudah pelamiran teman-teman, makane tanganku delok putih kabeh koyo ngene iki. Nek bagian seritan ki iso diseret lagi ya teman-teman. Lah utawa disusruk gawe tata seret ngene iki. Soale tukang amplasku ki ora iso rata teman-teman, sing bagian apa ki serit-seritan utawa sing bagian patran cilik-cilik ngene iki gak iso teman-teman. Makanya biasanya nek bar diplamir ngono kuwi tak amplas lagi, tak teliti lagi ya to. Engko ampriye nek pas dicat ki apik teman-teman. Tapi ki pesene nggur putihan saja ya teman-teman. Jadi untuk pelamire ki anggap ae bonus, mergo ya kancaku dhewe. Mergo kancaku dhewe teman-teman iki sing pesen iki. Makane nek ngecat nu ben penak ya to. Ben iso halus mulus ngono teman-teman. Untuk jengger-jengger ini memang bulatnya kita besarin ya teman-teman. Kok soalnya nek aku dewe sing ngecat utawa wong liya sing ngecat iki ben iso mlungker gede ngene teman-teman. Lah ketok mlungker tenan ngene tur tuwimbul ya teman-teman. Tapi nek gur mlungker biasa ngene engko ngecate mestine gur tumpul ngene tok teman-teman, ora iso mubet-mubet mulet-mulet kaya ula kadut ini iki enggak bisa teman-teman. Makanya mesti tak
gedene kayak gini. Nah iki jadi engko ben iso mubet-mubet mulet-mulet ya teman-teman. Terus untuk sungute iki memang tak besarin. Nah iki jadi engko nek dicat iki ketok nimbul teman-teman, ketok bener-bener gede mencowolok. Biasanya kan kecil-kecil ngono kayak bunder-bunder cuwilik ngono teman-teman. Karena iki tak gedekno. Mergo aku kemarin lihat contoh nggone wong buh nggone sapa ngono teman-teman. Kok apik ngono gede. Jadi pas dicat iki ne warnane abu-abu. Tapi mbuh iki engko teman-teman, paling kuning paling. Nek sing contone kuwi warnane abu-abu teman-teman. Memang gede kayak gini. Gede ngene. Tapi apik muarem nek dicat iki. Gampang ngono. Akhirnya tak contoh teman-teman. Akhirnya tak contoh kayak gini.